Berarti aja ini sih cerita. Iya, ning dhewe ning kantin sik, soale aku ngeleh tenan iki nang ngapusi. Ya wes ayo. Yuk. Lho kok ora hati-hati to, Dik? Iki kampus lho. Ojo kesusuan kuwi. Sampeyan iku dolan hati-hati ora kaya ngene iki carane. Kok pikir sampeyan tok apa sing duweni urusan? Masa ora bakal rampung ngurusi cah kaya ngene iki? Ini saya mau nabrak kowe ra sih? Iya kali, ngopo jeneng jeneng iki? Aja banget ngopo jeneng iki? Gimana ya? Kok tadi kelihatan marah banget. Aku salah. Gak ada neng dia. Aku harus balik. Bali dong. Karena serampung. Aku ikut jam telu sono matu. Ya Allah. Awal semester loh, kok masih Gunaku loh, di perkenalan iki loh. Kan sih ya. Kenapa ya? Kok tadi mereka kelihatan banget marah sama aku? Salah aku apa? Aku kan udah minta maaf sama mereka. Salah aku apa sih? Salah. Ayo. Apa? Yang mati mbak Dewi ya. Kalian ada gerombolan lho. Ada gerombolan Dewi. Dewi kan apian tuh, parah Ya juga. parah nih kan. Ya kan aku Ya wes. Lho, wonten apa Mbak? Ayo, dulu go. Oh iya iya. Ayo. Ya menapa Mbak? Iya Mbak mawon wonten meja. Meja sanesipun lho kataran rencana. Ini napa Mbak? Saya nggak bisa bersejarah. Oh iya Mbak. Kalau itu kenapa kok sendirian aja? Kenapa Mbak? Kelihatannya kayak sebelumnya. Kita aja Mbak, kita baik kok. Baik. Jadi gini, tadi pagi itu saya kan sholat, terus saya nabrak anak tingkat, terus dia tuh marah-marah tapi pakai bahasa Jawa. Saya nggak paham sampai sekarang, saya bingung. Kalau itu kita bisa sih ngajarin ya, boleh belajar sama kita kok. Kita dari PBD loh. Iya. Oke. Banget. Makasih ya. Iya. Paham, Deren. Oh, jadi gitu ya bahasa Jawa. Ini ada wayangnya juga. Monggo Mas, Mbak. Oh, nggih. Oke Mbak, ngapunten. Iki kok sedaya ajeng mlebet matkul. Santen monggo. Matur nuwun nggih, matur nuwun sanget sampun ngajari kula bahasa Jawa. Nggih, sami-sami. Nggih, monggo Mbak. Oh alah ngene to jebul sinau basa Jawa iki seru ya ternyata. Tibake mau aku kurang sopan mbek katingku. Aduh. Ngelak ya, jam piro sih? Tuku wedang sesan Bali.
panas banget. Pesan aja ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan saya kan lagi membahas guys. Emang di 3.500. Kita kedah mangertosi bilih unggah-ungguh lan tata basa utami kagem gesang sosial. Kita dados tiyang Jawi, utaminipun tiyang Eneng, kedah nggatosaken unggah-ungguh basa wonten papan pundi kemawon amargi menika cerminan saking gesang ingkang lumaku utami. Wonten paribasan ning ngendi bumi dipijak mengkono langit dijunjung. Ampun kesupen kalih basa lan tata krami dados tiyang Jawa. Dados generasi Z utawa generasi muda ingkang keren, ampun kesupen kalih basa lan unggah-ungguhipun. Napa melih basa menika kalebet salah sawijining warisan budaya. Dados generasi Z menika nggih kedah nglestarekake, ngurmati lan nguri-nguri basa daerah.